piwulangan aksara Jawa yaiku ngenani tata cara nulis nganggo aksara Jawa, pasangan, sandangan lan uga panjingan. Coba disemak kanthi cermati. Para siswa kang kinasih, piwulangan aksara Jawa diwiwiti saka aksara Jawa Nglegena, pasangan lan uga sandangan. Mula coba digatekke kanthi cermati. Aksara Jawa Nglegena yaiku aksara Jawa sing durung oleh wuruan apa-apa. Aksara Jawa Nglegena cacahe ana 20 yaiku ha, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, pa, da, ja, ya, nya, ma, ga, ba, ta, nga. Oke, gatekne pangucapane sing bener. Kanggo njangkepi aksara Jawa Nglegena ana saperangan liya kang kudu kok sinau. Sing sepisan yaitu babagan aksara Jawa. Pasangan aksara Jawa ana 20. Nggih, gunane kanggo nulis aksara sigek utawa paten ing tetembungan. Pasangan aksara Jawa padha karo aksara Jawa mau, nggih diwiwiti saka ha nganti teka nga. Nanging wujude beda lan uga ana sing manggon ing dhuwur, ana uga sing manggon ing ngisor lan sampinge. Tuladha panulisan kanggo pangatrapan aksara utawa pasangan aksara Jawa, contohnya kaya ing sisih iki, nggih. Bakda contohnya nggih, ba iki ka gandeng, iki sigek mula ane ilang, done iki wujude pasangan. Oke, kondo, sonjo, pak sabar, jangan asem. Nggih, gatekne panulisannya kanthi cermati. Oke. Sakliyane pasangan sing kudu kok sinau meneh yaitu babagan sandangan. Sandangan ana 3 yaitu sandangan swara, sandangan paniket lan uga panjingan. Sing sepisanan sandangan swara. Sandangan swara cacahe ana 5 yaitu wulu, suku, taling, pepet lan uga taling taruh. Wulu sesulih swara i, tuladhane bali ning kene nganggo wulu. Suku sesulih swara u, nggih tuladhane tuku ning kene nganggo suku. Nah, taling sesulih swara e, tuladhane lele. Nah, iki nggunakake taling. Taling carane nulis ana ing ngarep aksarane. Nggih, mula ning kene ana ing ngarep lagi aksarane. Pepet kanggo sesulih swara e utawa menawa diwaca mengko dadi e, ke, go. Contone nggih, tuladhane ning kene nganggo pepet ke, go. Taling tarung kanggo sesulih swara o, tuladhane soto. Taling ana ing ngarep aksara, tarung ana ing mburi aksara. Sandangan sing nomor 2 yaitu sandangan panyigek. Coba digatekke apa wae sandangan panyigek iku. Sandangan panyigek ana 4 yaitu layar, cecak, weknyan lan uga pangkon. Oke. Layar kuwi kanggo siket aksara R utawa paten aksara R. Mula ning kene tuladhane samar R ning kene paten mula nganggo layar. Cecak kanggo siket aksara eng. Mula ning kene tuladhane kucing eng. Mula ning kene ana cecak nggih. Weknyan kanggo siket aksara H. Mula tuladhane sawah H. Nggih, mula ning kene ana paten weknyan.
Pangkon. Nah, nek pangkon iki kanggo sebut aksara mati kajaba r, eng, h. Nggih, menawa sing liyane mau layak cecak witnyan r, eng, h, mula pangkon iki sak liyane aksara kuwi. Nggih, gunakake pangkon. Tuladhane pacul. Nggih, l ning mburi dhewe iki mati mula kudu dipangku. Sandangan sing nomor 3 yaiku panjingan. Wujud panjingan ana 3 yaitu pengkal, cokro, keret. Oke. Pengkal di panjingan yo berarti yene ana ing tengah. Tuladhane bagyo. GWA. Yene diwaca bebarengan. Mula iki nggunakake pengkal. Cokro di panjingan ro berarti ere ana ing tengah. Contone mitra ere ning kene mula nganggo cokro. Keret kuwi panjingan re ne pepet mula ning kene tuladhane kretek kre nggih ko diparingi cokro keret. Supaya luwih prigel anggonmu nulis aksara Jawa mula pancen kudu akeh gladen. Nggih, kanggo gladen dadi para siswa kudu goleki tembung-tembung kanggo basa Jawa banjur ditulis nganggo aksara Jawa. Pawelingku kanggo dina iki yaiku sepi ing pamrih rame ing gawe. Para siswa kudu akeh nyambut gawe nanging ora ngarep-arep babagan imbalan utawa kudu kanthi ikhlas. Cukup semene piwulangan kanggo dina iki, tetep gladen nulis aksara Jawa supaya luwih prigel. Matur nuwun, Gusti Yesus berkahi.